Ini ki mangan zaman saiki, apa-apa diposting, apa-apa di video. Mangan ngono ku. Mangan karek mangan ae kok. Rono-rono. Apa iki jenenge sayure, Lur? Duh. Rasane luwung, Lur, sayure. Rasane Lur, mini Lur. Loh, ora sedo mangan ta ngomong ae. Iki piye, Lur? Aja morak marik lur, nek kene ae lur, ngene parengan. Lho iki mangan mie ayam. Enak lur mie ayam e lur. Sayang iki lur, iboy. Kakean. Warken. Biasanya aku bisa minta tak pangan wong loro lur, iki kon mangan ijen iki piye ngono jiwane wong iki. Gawok. Eh, sembuh.